Niki pisan toh? Pindho. Suwe. Kira lek pisan-pisan. Ya pindho. Nek pisan kurang. Lah justru kowe ora enek pengalaman kok. Kula golek pengalaman video ping 3 ping 4. Kledang kae teko Duet Ngidam Sari kalih kula nggih. Oh nggih. Nggih. Nggih Mas Reza sik joget. Kan joget mengke. Joget to? Cocok. Cocok ngono kuwi. Joget lho. Ora piak-piak. Joget pokoke. Joget. Ya wis manut. Ning sesuk tanggal 30 aku aja tok nganu ya, aja tok deke ya. Joget. Ngono ndak aku tok bales ku. Ya kentenan kabeh. Ora mangkat aku nek tok bales. Aja ya. Ayo. Langsung wae Mas Bimo ya. Nggih. Ya langsung sik aku ya tak buka tekes. Kan bawa riyen Mas. Sinten? Langsung mawon. Bimo. Oh ya kon bawa sik ya Mas Bimo ki ya. Kon bawa sik cocok nek bawa Bimo ki. Mboten apal ding Mas lho. Mboten apal Pun Mas. langsung mawon. Oh nggih langsung mawon. Seneng langsung Mas. Oh, seneng langsung to. Seneng sing Seneng langsung, heeh. Ya ayo Mas Bimo. Jenengan riyen Mas Bimo. Umpama hati-hati sawase yuk Mas dalan Nggih. Kok Mas Reza kok malah linggo ya. kan joget Kon joget malah lingguh kuwi. Moko biasane wayangan nang omah ngono wonge gayange ra jamak-jamak ya. dhewe Hooh. monggo Mas joget Mas Mas Reza, Mas Reza Mas Reza. Ayo to Mas. mang joget Mas Ayo to. godrel ngene Kudu joget tok. Karo kancane dhewe ora ngono kuwi. monggo Oh nggih, kula. jenengan Kula niki Mas Bimo. jenengan Mas Oh, kula, heeh. Nggih. Kepiye iki Mas Bimo? Nalikane. Oh, narik. Nggih. Nalikane ro ing dalu atiku lam-laman sira wong ayu. Nganti mati ora bakal lali lakai Mas Reza lentange mlaku. Ayo Mas Reza. gawe to Mas monggo joget Ayo Mas Reza. Ayo Mas Reza nalikane Nalika sliramu Lam-laman sira wong ayu. Lali lakai lintang mlaku. Wah, ya apik to. Apik tenan Mas Reza jan. sing koe Sekarang yo. pripun Nalikane sira ora apal. apik ya ora apa-apa. sampun Mas Jalan Nggih sampun. matur nuwun Nggih matur sembah nuwun kula ingkang matur sembah nuwun nggih Mas. Nggih. Wisane ngrusuhi Mas. Nggih. Pun biasa kula kok dirusui. Pun apal kula nek kalih jenengan Mas. Sapal aku.
Harus ning sapa meneh nek rambutun jenengan. Waduh, Jan. Ya mengko ning omahmu kono bagiane dhewe ya. Aja ding mengko ndak om kesuwen melu ning omahku njaluk bagian. Parani tenan. Oh iya. Ndak tak omong aku mengko WA wae WA gampang. Pamit ke. Medun. Nggih, matur Pamit. nuwun. Ngopo matur nuwun? Matur nuwun, Mas. Senior pamit. Oh, ya hati-hati ya nderekke. Nggih. Kok tak anteni lho Nang endi? ning omah. Aku ora mulih ngomah kok engko. Waduh ora. Ndak ngenehi kowe mengko tak mulih ngenehi sapa ngono Ning mengko. omahku lho. Ning omahku. Nang omahmu? Memoh? Wis kerep aku. Rasa-rasa deresa, Mas. Jaluki. Nun ya Mas dalang. Nggih, matur sembah nuwun Mas Bimo. Lah iki wah wis Idam Sari sampun sak menika selendang biru. Selendang biru Bu Prastiwi. Ayo Bu yo. Ayo Kek. Nggih, menika pembutuhan saking sinten? Saking sinten nggih wau, sekedap nggih. Saking Kudu sing iki. Bu Retno. Nggih, saking Bu Retno kesuwen kowe. Oh iya, kesuwen ya aku ya. Oh ya wis kuwi mau berarti. Saking Bu Retno, Nggih. Parisi, Jakarta Selatan. Jakarta Selatan. Nggih. Kula pinangkani nggih Bu Retno. Nggih. Mugi-mugi Retno ing penggalih. Wah, pitikno. Selendang biru hamong enaki hati Nora tekan. Ayah. kene ya apik Wah. cah bagus saiki saya Wah, apik iya. saya apik Waduh. Nggih monggo mondhon panggung tambah 200 ya Le. lah ya kudu karo mbok dene Ah nggih. Mbok De napa Mbah apa tante? Heh? Mbok De napa Mbah napa tante? ya coba ndak ketuwen Oh iya. mau aku lek mbah mau tuh ya mau bebek Oh bebek oh nggih. Oke bebek. Ayo diteruske bebek. Yo bebek. batin setiamu ngopo kowe monggo tetep ono janjimu selendang biru. Sampun pun Matur sembah nuwun. Jangan gayang temenanan ya. Ya, mung sak selendang biru kowe gayange ra jamak-jamak. Oh, kayak bare iki nganu. Apa jenenge?
Sri Slamet ning dangdut lho. Ya ora kaya ngono kuwi saiki. Kowe arep pengen lagu apa? Pengen nembang apa ngono? Aku wis lendang biru mau kae. Berarti saiki ini lho. Aku iki. Iya no kowe sapa meneh? Sik. Aku kepengin lagu. Pengen tembang apa ya? Apa ya sik? Anu wae. Apa jenenge? Ular kambang. Omong mikir ular kambang wis suwene ra jama-jama. Ya jane iki durung mikir kan mau ngenteni ana sing muni ular kambang ngono kuwi. Ular kambang. Siapa ya? Ora ana Mbak Ayu Apa karo video call apa ya? Saka ngomah. Oh waduh, wis ganti wis pindah to. Anu Bu Wahyu. Ular kambang. Ular keket. Ular jati. Ular jaran sandonginya. Mangga Bu Wahyu. Ular kambang. Belok pas slendro. Slendro wae. Engko ngono. Mangko sing pelok mangko. Ular kambange ping 5 mangko gampang. Mangko Bu Wahyu. Ular kambang sak titae lona le nyambut gawe rambut putuku sabar narimo ora kaki ayunane nanging mikunani yala ya bas yala kunes maneman neman Rama aja leret yen jangkane turun takon rambang sak senimo rejo nakura rambang sak sentelu berjuang di meneng maju maneman neman ora tamen ora open ora tamen butuh di meneng kajen ora butuh apa-apa butuhku sabar narimo sampun Nggih, sampun matur sembah nuwun nggih Bu Wahyu. sami-sami Nggih, apa meneh ya aku isih pengen nembange. Ora maya lho Rek. Ora. Men pisan meneh aku ki. Apa ya? Sing kira-kira suwe ngono lho. Antuk-antukan ya aku ki mau kepinuk banget. Ngai buri. Wah, wis mulai cuan wis suwe-suwe wis. Yo thank you. Mesti sing miwiti sing ngedram kae.
Sing ngedram kuwi wis. Lagi patah hati apa kuwi? Wis saake. Saake temenanan jan. Wah, ndak mengantuk to. Dinehi kegiatan. Ben berkegiatan. Nah, kuwi mau. Apa ya? Napa Pak Anting? Nganu, Napa nganu? langgam to. Langgam napa? Aku mau slendro. Oh, Mas Letro, langgam napa, Mbak? Nyepelak ta. Pelak 6. Belok 6 langgame Angenteni. ngenteni. Ngenteni sapa meneh arepan? Angenteni bojoku. Oh, ngono ta. Heeh. Nyawine iki lagi milang-milinge lah. Niki kula piye, Mbak? Wah, nggih lho. Lah niki merem. Kabar iki. Mboten usah bawang ya. Weh lah piye? Ket mau kok arep Prabowo terus. Muka selak perangan. Perangan apa? Perang dunia? Nggih, ten mriki mawon nggih. Lah nggih teng mriki mosok ning tengah samudra ngono ra mungkin. Wah, terus nek orang gumik langsung mawon to. Langsung mawon nggih. Bawa. Alah. Wah, Cang. Bawa. Ndang. Piye to, Pak? Ma. Manahkan lamun den lalekno Suarane Chan banter banget. Wis kaya mesin kapal. Yuk. darmaning kata mandeng senadyan namung sedelo nambahi sang sami Sampun. Ayo Mas Keswan Nanti arepan kok ngejak Om Kiswan. dimulai. Wait. Wih. Monggo Mbak Anting. Aku
Pindho. Suwe. Kira lek pisan-pisan. Pindho. Nek pisan kurang. Pancen aja rong pisan wae. Lah justru kowe ora enek pengalaman kok. Kula golek pengalaman video ping 3 ping 4. Kledang, kledang, kae teko. apik. Kompak temenanan nih. Wis. Jas. Karang saking semangate nek Mbak Anting iki nganti le pupuran ki menggon kene iki. Sing ngene iki lali dipupuri. Saking mempenge kaya saking semangate arep bar disemangati. Mulai pupuran nggon kene iki. Ngon kene iki lali kan. Ngon kene iki lho. Wes. Ngai setan nyuwun mulih lho Mbak jeneng kula. Weh. Ya ngono jajare wae. Weh. Nek kembang rawe karo Mbak Anting. Napa tuh Mas Wahyu?
Seneng aku nek wis nyapa to? Ana yo saking semangate aku ket mau lek matke. Lho. Ya wis ora apa-apa. Besok nganggo semen mbak langsung putih tak jamin. Apik ning kok. Ana senine iki lho, ana garise sleret ngene iki lho. Ning ora rata garise. Nyawa to ket mau nyapo. Ora apa-apa. Aku wong Jawa Timur lho iki. Iki piye aku empun ya nyanyine ya. Weh, lha ya nyekel mic meneh iki berarti arep nyanyi meneh. Nah, kowe wis kepengin nyanyi mulane terus nyekel mic meneh. Ah berarti nyanyi meneh pisan meneh. Ya ora. Oh. Ya Ayo. kan wayahe jejerku jarene mau. Ya aku sing nyekel mic sapa saiki? Aku. Ha kene. Ya karo Mbak Agnes tapi. Ya ngono ya. Tapi aja ngadeg. Lho. Jarene nek goro-goro ki wayahe wong tua-tua masa disuguhi barang sing ngadeg. Mas. Ya kan ora sopan. Lah justru ngedeke sing do tua-tua kowe. Nek yo meng rada angel, nganune bedane. Ayo karo Mbak Agnes Mbak Anting. Tapi lenggah mawon nggih. Kok ya mesra ngeyel? Nganu Apa? tidak bisa dibicarakan di mic. Tidak bisa dibicarakan di mic. Kok iso. Gebeles pipit, anu apa? Tidak berani ya. Oh, tidak berani. Ya ora apa-apa karo renggah. Neng wong loro ya. Napa ajeng karo napa, Mbak? Oh, kembang rawe. Wah, nek kembang rawe ra karo ngadeg iki rasane kurang. Oh, kae. Yuk, menyat. Kembang rawe. Karo ngadeg. Karo Mbak Agnes. Caritane wong seneng nunggal segale
asa kali saben dinane saya suwe jajan nyekel tangane Kang Mas kan jarang ngomong-ngomong Terima kasih. Mbak Agnes, nego cakepan opo pas? Nggon awal-awal mau ki. Apa? Cakepane opo mau rapati cetha? Sik endi? Pas gedruk mau lho. Berpatah bim. Opo kuwi? Kuwi anomali. Anomali. Ini harusnya kamu tuh tahu itu loh. Kita udah tua tahu, kamu kok nggak tahu tuh gimana sih? Masa di Iya kan gue kagak tahu. di YouTube itu loh selalu ada anomali itu berpatah bim. Apa kayak jenis Bambanini, Gonzanini. Tralalelo. Gak tahu ya? Gue kagak tahu, gue kagak pernah buka YouTube. Cappuccino Assassina. Nah, kayak gitu. Itu tuh lahir ketika Gen Z lahir. Iya ya, Gen Z. Seperti Anda. Oh. Ngaten toh. Karep pula aku mulai, Ben. Ki ngatos-atos derekke. Terus nesu ya, sige matur sembah nuwun.
to mau. Nah. Saiki arep ngopo? Ki. Wis jam saiki jam pira iki? Wah, 2:30 San. Setengah telu Truk. Ayo. Ayo iki apa? Kae melu bapak kae karo bapak. Mbok apa bendera anyar apa kepe? Heeh apa? Ayo mbok menawa. Ora apa-apa ketutke bendera anyar anggere jajan. Anggere jajan tur ora apa jenenge pelit. Moh aku nek pelit ora seneng aku. Anggere bendera anyar, anggere ora angkringan terus mampir. Wah, senengku ra jamak-jamak. Ayo kae bapak diceraki bapak kae. Heeh, ayo diceraki. Lah nganggo apa? Nganggo mau lho tung-tung sahur mau lho. Ya ora ngono. Ya nganggo ya playon Jogja. Jogjas. Wis sing jos pisan ngono kuwi. Heeh, ayo gek di derekke bapak kae. Alon tata lenggahira risang marta tameng dasih misudan dono raras blegagag ugag-ugag sak dolita meh. Layak kok sudongku manuke padha nganer jagone padha tarung. Jebul no piyayi nom-noman sing rawuh mongko tejane manter nyodo lanang. Mangke riyen den ampun sinenggo kula menika tambuh nyatane nggih dereng nate wanu. Kyai nderek nepangaken kula menika Bambang Pamegatsih wingking saking pertapan Gebang Tinatar kula menika putranipun Ibu Endang Wulangun wayahe yang Begawan Sih Paminto. Bambang Pamegatsih saking pertapan Gebang Tinatar inggih
Sowan kula ngaturaken pabekti Yayi. Nggih. Pun kula tampi. Nanging dawah sami-sami. Lajeng andika kalih kula ampun basa. Kula niku mung derajate ngaceplik. Yen kula mboten basa mangke kenging siku denda. Mboten. Kula niku mboten malati. Pun mboten sah basa ngoko mawon. Lajeng andika tak aturi lenggah wonten inggil. Ya yen mengkono. Jebul wis lenggah nginggil ket mau. Nah ngoten lak malah sekeca. Lajeng wonten wigatos menapa den Kyai Semar. Anut dawuh pangendikane Kanjeng Eyang lan Kanjeng Ibu. Aku iki putrane satriya Madukara kang kekasih Raden Arjuna. Kang mengkono aku nyuwun marang Kyai Semar, larapna nggonku bakal ngawau Sudarma Kyai Semar. Sorote pandam sumula amadangi pasareyan nanging wadana katon remu-remu kalingan hangrangan sang tiaman nangkung sumungkem guling sang agung rarapa baboe maneman peraton tek pranto kula tadah runte nggih den inggih yen panjenengan badhe ngawau Sudarma kula mboten kawratan ngarepke wonten ngersane Kang Rama inggih Ndara Janaka nanging mangke mang matur piyambak lan bab dipun tampilan botenipun mangke gumantung Ndara Arjuna iya Kyai matur nuwun nggih